Dine ati iki nelongso wong sing tak tresnani mblenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lamis wae ke apa salah awakku iki kowe nganti tega mlenjani janji apa merga kahanan uripku iki mlarat bondo seje karo uripmu merga kepacut tresno ora ngira saiki citra diucapkan selamat malam yang ingin joget juga monggo mas dipersilahkan monggo Alegistia Nada monggo dinikmati dulu mas joget juga boleh monggo buat kakak-kakakku joget monggo ya kakak NA Audio matur suwun piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lamis wae ayo ke apa salah awakku iki kowe nganti tega mlenjani janji apa merga kahanan uripku iki mlarat bondo seje karo uripmu aku nelongso merga kepacut tresno ora ngira saiki citra Alegistia Nada mungkin yang ada di luar monggo kita joget bareng-bareng ya Alegistia Nada joget monggo mas ya yang lagi ngerokok juga tidak apa-apa boleh pak monggo ya ayo piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lamis wae ayo he apa salah awakku iki kowe nganti tega mlenjani janji
merga kahanan urip iki mlarat bondo seje karo uripmu aku nelongso merga kepacut tresno ora ngira saiki citra ora nyangka merga kebacut tresno ora ngira saiki citra